tan samar pamoring somo. Sinur moya yo inga so sini panta kene bumi mutiara di pasundan kaya dicampel
perkawis bumi putian dipun jabal kula boten mangertos. Duh, Kanjeng panjenengan ampun waspada sulan. Menika wonten ing Kabupaten Pasundan wonten Parangtoro. Buk menawi saged iku pratika wonten ing Kabupaten Pasundan. Galir pat anggih kula ning Bali dhateng panjenengan wonten tanaman. Menika wonten pidhatenipun menapa panjenengan kok wonten ndal dumateng kula? Menapa badhe paring pidana dumateng kula? Mboten. Mila manut aturipun lokapal ing bumi Pasundan, bumi Mutiara. Menika dipun jabel dan dipun jabel. Perkawis menapa bumi putian wonten Pasundan kok jabel. Niki lho ingkang srep manahipun Kanjeng Pati wonten Pasundan. Jenengan menika ra mboten kagungan lepat krama menapa. Mboten babar pisan menika. Lah pamanggon jabel mboten lepat. Nanging kaya menapa punjenengan Sang Prabu. Jabel kan bumi putian Pasundan. Ampun kuwatos. Perkawis dipun jabel semawon ampun. Menawi wonten ing Pasundan menika dipun jabel. Kaenipun jenengan menika kembali lagi mawon. Ora kaya ngono ta. Adus napa kula saya. Kula kok badhe bali lho. Kangge kekuatan menapa ta sudah kan aja pae. Ngaten jenengan menika dereng ngertal. Jenengan menika kagungan putra kawi. Ingkang panjenengan welek menika. Lah, benda yuda napa jenenge. Inggih, salah dipun kados. Menawi ngaten menika jagung-jagungipun yang Pasundan. Jenengan niku nak ngendika kok dening dene apa dene pati anak kula niku. Lah ngembe ora pinten. Niku wis tetep jagung-jagungipun wonten ing Pasundan niku jenengan kok. Lah jenengan menika dereng pitados menawi ngaten tak urungake kula meneng ajeng kaliyan kene. Menimakaken monggo kula timbali kang putra. Pun kula kepengin tos Bapak Pati. Apa dadi jadi sorene le? Basuki tekamu tempat penting. Ini kalau berkah sama Pak Mestus Kanjeng Romo, angin kulo sukan marasih mau nanti saya Kanjeng Romo. Kalis ik sambil kulo buat luar arang setunggal ku menopo menopo Kanjeng. Namu bukti kulo katul. Ini tak tongkol Kanjeng Romo baik. Siro tampak Siro sepuluh Kanjeng Romo. Iya Kanjeng Romo. Bukan kanan benyak terakhir sepuluh Kanjeng. Iya tak tongkol ada Kanjeng Romo baik. Tinggal siro tampak. Sangat anggen kulo mungkin mungkin ada usahakan teguh kayaran kulo Kanjeng Romo. Namun sewu Kanjeng Romo. Rumah kecil sakti pun batas pulau. Katem dan kemauan kulo makan wonten ing kesatrian kalian kadang. Nanging wonten sewani pun prajurit kula ing kemarasan wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Estunipun wonten wigatosan menapa mbok pilih ing putra wigatos
kasopanan. Karena bakal ono tugas sing bakal tak aturake marang aku pancen kepengin mangerteni. Kepiyan nalika semono kuwi diwelkasi karo Bapak Guru Wirasoyo. Kepengin buktekake jare penjak kula bulan sejati. Cucuke kan duwe kono pas undang. Kira ngene to, nggih, Bapak. Pak. Apa dadi budaya kula. Pak Gundal iki dinari kala semono ra dadi duwi impian. Saiki wis dijabel wong saka Praja Majapahit. Lah wong lamun kerih tinimbangane dijabel alun barela wae. Ora kaya kados ngaten kok. Lah, ajik kersane ku Kanjeng wong barela wonten ing kuwi wae. Monggo guru kuwi. Kang Kanjeng. Jenengan menika menawi kirang pitados iki kenepro. Ngene ya rene ya. Adekok Kaltara. Sampeyan ajilan apa? Aku arep kandhang karo aku. Oh, nggih. Monggo, monggo, monggo. Kowe tak welek Joyo Kalijaya. Ilmu kan ora gen sing tak kumplek-plek ana ing sioraga. Nggih, kula mangertosi. Ing ngerama menika mboten pitados. Ajeng kersanipun Kanjeng Rama pitados ngangge margi kados pundi? Rekala semana aku tak biyal. Sesahamu aku tak ngampil. Oh niki mawon lho. Hah? Usahane Gusti Pati luka palake mawon. Monggo. Iki tedhak ta. Kuwi. Niku pusakane Patih Oning Pasundan. Wis Sekti Mandra guna apa? Ah. Pati apa dene Dinda Yudha. Nek wong tuamu kuwi ya durung ngerti apa dadi tak sekene. Majuwane nek majuwane nek Bapa Guru badhe lak menapa bakal gawe pangeram-eram ana sak ngarepane wong tuwa. Oh, kersanipun kados sinah ben ngerti kados dayane sepira. Monggo kaya ngono. Menawi jenengan kirang kados monggo dipun wah padahan kemawon nggih. Iya. Halo. Kemalah padahan jalan tidak terpuja. Luar saya urek Kanjeng Rama. Iya. Iya apa jamin kapan buka kalian? Ikan bopo. Ya kene ra cukup mergo sing ketaten. Nek Dinda Yudha mati, Dinda Pati sing urip ora bakal takon mati. Kowe iki mati tenan mati ning elek. Nggih, apa? Menika mayit manggis Kanjeng Rama Kang Mas Dinda Yudha menika pejah. Mati kok ora mati. Mboten, Rama. Kamu tesih wonten Dinda Pati. Sengorok lakon Kang Mas Dinda Yudha menika pejah. Tuhpo. Mari Kanjeng Rama kirang pitaya kalian atur kula. Monggo mang persani Kanjeng Rama. No pengen grogos. Wonten kejah to Kanjeng Rama. Wonten menapa Gusti Pati? Nyawa sampean kok seret. Napa kirang pitados Dinda Pati kula pejahi? Monggo, monggo Bapa. Mbok main Kanjeng Rama mriki. Oke, oke. Iki Kanjeng. Ngaten. Dipun waspadaken nggih. Iya, lho. Lho, lho. Mau sawah sok materi Gusti kita Bapa. Lah panjenengan mejahi Dinda Pati pejah. Dinda Pati niki dereng pejah menawi Dinda Yudha kesih besar. Lho, mau langgar iki dipun langkai kemawon. Tapi pengetos mang waspadake. Waktu sudah saya kula matur nuwun sanget kalih panjenengan. Nah ngene ya Kak. Dinana kula. Dinda Yudha napa dinire pati panjenengan oleh kaci. Sekti ning kados ngaten. Mestinipun kados ngaten Kabupaten Pasundan itu sampun anggahi kekuatan. Lah, kantun jenengan menika ingkang kagungan Kabupaten Pasundan. Lho kabar. Nggih. Monggo. Minangka kowe dadi pasukan. Lan kowe anakku. Dinda Yudha. Iki kula Kanjeng Rama, kowe dina sak iki Pasundan Balero. Balero. Oh my.
pun. Nah, boten sanes ngamung kula kan Kang Mas. Dendo iki dhewe nanging rikala semono aku ra ndung percaya kasektenmu apa jenenge. Kadamu tuwa. Ning saiki aku wis ngerti kasektene kaya ngono sawise diwelekaji karo bapakku lho. Dadi aku bisa mbareng. Kados e. Nggih. Ketapake kabeh para prajurit pasundhan dicaprai kraton Majapahit. Menika sampun perang lan termojo kan. Kula nyuwun pamit. Sangka Praja Majapahit jumangkah iki wis temekono ing sanjabaning Kabupaten Pasundhan. Nampa dawuh Sinun Prabu Brawijaya kang supaya nakyonake utawa paring kekabaran ana ing Pasundhan. Nek bumi kamardikan bumi pemutihan iki dijab. Ya. Perkara iki njagani senajan to kue-kue kabeh kuwi klebu prajurit magangan anyar kudu padha cancut kaliwondo kedomo kudu siaga kuwi jagani mengko yen ana Aku ngomong dua orang mas ya. Nunggu jingkrang ya. Orang samar, orang pangkling penjengan. Kowe kebupatih kena yang Pasundhan. Lo kapal. Orang keru pancen bener jingan pulau kapal. Kowe sopo. Putrane Kanjeng Rama Dendayudha. Dendayudha. Yo, Dendapati. Iki dina kowe padha. Dereke kawan patih luka pala ana ing Pasundhan. Ora kleru. Metu ana sanjabaning rangkah Kabupaten Pasundhan. Apa Pak? Gonku ninggalake ing Kadipaten Pasundhan pancen ancas lan sedaya kepengin tumuju ana ing Raja Majapahit. Wigatine apa? Wigatine ing wektu dina iki apa bener? Ing Pasundhan bumine jabel. Ora kleru ora luput. Apa mau sang pangersane Sinuwun Prabu Kerajaan Majapahit. Kowe kabeh kudu kanggono mergo Kabupaten Pasundhan iki kudu andan ana ing Praja Majapahit. Iye, kok nganti Pasundhan disabel bumi kan sebab apa? Aku kepengin ngerti. Ya mergo Praja Majapahit kuwi mbutuhake wewangunan. Oh. Aja gampang. Yang kowe-kowe kabeh padha nyasek ning Praja Majapahit. Nah, perlu kowe-kowe tandake bali aku sang madhep ana ngersane Bupati
sangka ing Pasundan Sri Kalubangai hayo pemodo tiwas kebenaran kebenarane mang ajipun Pasundan uwal saka Prajamaja wae jalaran saben taun asok londong pangarman kanggo mangun ana ing Prajamaja wae tinimbang asok londong pangarem-arem kanggo mangun Raja Pait luweh becik kanggo mangun ing negeri Pasundan mulo ing niku dina iki ing Pasundan balilo ana ing kraton Maja Pait iya jangan wong balilo kuwi bakal nuwake peperangan perang-perang kuwi kejemengis nuwake pangorbanan kang ora sithik mumpung durung kebacut tuwuh perang Majapahit Pasundan ayo kowe bali wae aku ngene pendopo aku panggen wis tau kor kehebatan kowe Thank you.
Aku kepengen males, ya males. Mari, yo mari ya.
Atas! Jurus apa? Jurus apa? Harimau. Liani, liani. Jurus apa, guys? Ular! Jurus ular, liani ular. Aik! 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 Pajak bangun!
Mas, silam
patroli. Mulane kerek ada go helm. Go helm. Gara-gara sekarang. Kowe ora go helm kena patroli. Hei. Disewani kowe. Heh. Disewani. Disewani. Ora. Disewani ora. Oh, enggak. Lu prajurit ora wani perang. Heh. Prajurit ora wani perang. Wedi tekel polisi lho. Ana polisi aku sing maju. Jalan ta ora. Ya wani kowe. Wani. Patrolo jegerku. Sapa? Coba. Wah, kagak aku,
Oh, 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 oh
Thank you.
ser ser Wow.